Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Legi 9 Mei 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak ing dinten punika migatosaken liyan. Setunggal Korintus 12 ayat 26. Setunggal Korintus 12 ayat 26. Bumi saisining kabeh iku kagungane Pangeran. Para adiyuswa, Gusti sampun mardikaaken kita saking dosa. Satemah kita saged nindakaken menapa kemawon. Imanipun, kadangkala kita nggadahi pangertosan ingkang lepat. Matemah karana mardika kita nindakaken menapa kemawon kalebet ingkang sulaya kaliyan Gusti. Rasul Paulus ngemutaken pasamuan Korintus, amri boten namung migatosaken kabetanipun piyambak, nanging ugi kabetaning liyan. Mila manungsa punika pancen benten-benten pakulinan, adat, sifat lan kapitadosanipun. Kita gesang sesarengan kalian manungsa ingkang maneka warni. Sedaya manungsa kepingin gesang rahayu, lan Gusti kita ugi ngersakaken sedaya manungsa wilujeng. Kanthi kaudenan ingkang mekaten, lajeng kita boten saged gesang sak sekecanipun piyambak tanpa migatosaken kabetaning liyan. Tiang ingkang pitados dumateng Gusti Yesus dipun anggep dening Rasul Paulus minangka tiang ingkang diwasa. Tiang ingkang diwasa perlu nuntun tiang sanes supados tuwuh dados diwasa. Tiang diwasa sanes tiang ingkang namung mailu dumateng kabetanipun piyambak. Tiang ingkang diwasa nganggep sedaya ingkang wonten kagunganipun Gusti lan kangge sedaya manungsa. Bab punika jumbuh kalian setunggal Korintus 12 ayat 26. Bumi saisining kabeh iku kagungane Pangeran. Para adiyuswa, migatosaken liyan boten ateges kita boten mardika utawi punika dados angger-angger ingkang nguasani kita. Migatosaken liyan punika ngetingalaken bilih kita ngajeni kagunganipun Gusti. Katresnan kita dumateng Gusti ketingal saking tumindak kita dumateng sedaya kagunganipun. Gusti ingkang kagungan kamardikan sejati boten nate ngagem kamardikanipun kangge kasangsaranipun manungsa. Kamardikanipun Gusti namung kaagem mujudaken karayon kita minangka manungsa. Mila monggo awit kita menika sampun mardika saking dosa, kita remena mitulungi lan migatosaken liyan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula migatosaken liyan ing sadengah gesang kawula. Awit sedaya ingkang kawula darpei kalebet gesang menika kagunganipun paduka. Amri lumantar menapa ingkang kawula gadahi, kawula ugi migatosaken sesami kawula. Paduka berkahi para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, lan ugi paduka ingkang reksa lan berkahi. Mirunggan para adiyuswa ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka saged ginakaken menapa lan sinten kemawon amri para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi. Matemah anak putu kawula ing pundiya papan tansah ugi rineksa binerkahan paduka
lan nindakaken menapa dawuh paduka ing satengahing gesangipun. Kawula pasrahaken komisi adi yuswa sae ing gereja, ing klasis, ing sinode, tabloid adi yuswa, wasita adi lan menapa kemawon, paduka ugi ingkang nuntun, paduka ugi ingkang ngagem, matema sedayanipun menika saged nenuntun para adi yuswa ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken pandonga lan pasambat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.